Kaki Prabu Gatotkaca padha kanthi raharja suwanmu. Inggih, awit mundi pangestunipun paman lulus raharja suwan kula kalih Singurupeda. Pangabekti kula katur paman. Iya Kaki Prabu wis ndak tampa. Kaki Prabu padha raharja sak suwanmu. Inggih Bibi. Sampun kula tampi paring perbaginipun Bibi pangabekti kula katur. Iya banget ing panarimaku. Kowe padha raharja sak suwanmu Kaki Prabu. Inggih Bibianem. Sampun kula tampi paring perbaginipun Bibianem pangabekti kula katur. Iya wis ndak tampa kanthi raning atiku. Lah ndara kula ing pringgondani kula ngaturaken wilujeng. Wa Semar wis tak tampa banget panarimaku. Kowe ning tamu, ayo ring makekke. Ora bojo anggere krama boyang. Ndara Gatut arep tak sinomake karo ben lerem penggalihe. Ya coba sinomno ring.
Dereng sawetawis dangu rawuhipun ndara kuling pringgondani kula ngaturaken wilujeng. Iya. Wis tak tampa banget panarimaku nolo gareng kuwi mbagake menyang aku. Nolo gareng bisa nambani keselku. Kuwi ngaturake lagon kang keperanan atiku. Nolo gareng nyoh tak paringi ganjaran. Aja piran tak paringi nyoh tampanono. Ana dhuwit 3 ringgit. Matur nuwun. Nipis rek. Ya sok nipis ya sok kandel. Ndara Gatut iki kapan sing kandel iki? Amplope langkep 3. Tenan tak titeni nggih. Diparingi kok sajane jero ngamplop kok sajak kok methuthuk kae iki genane mesti jerone tipis. Maringi duwite pecah. Lak-lakane ora genep kuwi wis. Kuwi nganyelke. Nek wis dindum ngono iki wis. Penyokro bangane sing liya dikira diselet karo sing ngendum mongko kurang. Iya, atusan ya juwel-juwel lah. Kaya duit pasar. Pun kecaken ndara. Ya ora kurang prayoga. Aku tak sowan Ngabyantara. Ya coba kono. Kepengin banget aku arep ngudang anakku. Oh iya. Ya wis kono kudangen. Sawetawis dangu rawuhipun ndara kuling pringgondani kula ngaturaken wilujeng. Iya Petruk wis tak tampa. Sira ngaturake pangabekti lan pambagiem yang aku. Pangestuku tampanono. Iya sanget anggen kawula mundi. Petruk nun iki mau lagon apa menika wau naminipun kudangan. Iya. Ayat panarimaku. Agung kula mbakekno sisan anggur kumaringi mengko bakal ndak dadekke siji. Ya, aku arep mbakeke dadekke siji ya. Dong tak antani iku nek kesuwen ndak marah mesakno ponakmu, aku sudah mulih lho. Ya. Aku tambahke ya. Mbakeno. Dandang apa salah
aturaken wilujeng Ndara. Ya Bagong wis ndak tompo. Lah genahe nggon ku arep mari. Petruk karo Bagong kowe tak paringi dhuwit 3.000. Matur nuwun, matur nuwun. Nanging ora saiki. Besok yen wis padhang jagatku. Wis kong ayo. Ya mundur. Ngenteni padange Ndara ora padhang-padhang. Diwas, lek ku ngarep-arep dadekke siji ya. Lah ya kuwi ning semayane nek wis padhang jagate. Lah iya kono wis padhang aku wis mati. Oh, malah matek awake dhewe. Kaki Prabu Gatut Kaca sawise satata lenggah. Asat priwemu semeleh prasa penemumu kang sah. Mara Kaki Prabu tumuli matura ana wigati apa? Kawula nuwun pareng nunjuk kersanipun Kangjeng Paman. Hangaturi pirsa. Pilih putra Padukas kadang para kadang nem-neman. Sami kisah saing ngamarta mesangrah wonten ing Randu Kumbala. Nalika swanten Kakang Mas Pantareja ngaturaken awala kunjuk Prabu Duryudana. Ingkang suraosipun para putra-putra nyuwun kondhanipun Kanjeng Rama. Sawetawis datan wonten peparing wangsulan saking Prabu Duryudana. Kawuningan waman pesanggeraning para putra kedatengan Alendra saking negaring atas angin. Jejuluk Prabu Jayakilat modalah Prabu Jayakilat Moko. Ingkang piyambakipun dinitenga Prabu Duryudana pinurih mangsulaken dumateng para putra. Malah patembayanipun Prabu Jayakilatma menawi para putra saged bedah dadanipun ingkang tegesipun saged mejahi dhateng Prabu Jayakilatma. Kelampahan para putra badhe andharaken kundur Kanjeng Rama. Nalika semanten para putra samya tumandang hananggulang dhateng gridanipun Prabu Jayakilatma dalah Jayakilatmaka namung kawuningan waman. Para putra samya kalindih sabab menawi Prabu Jayakilatma pejatipun purung Jayakilatmaka saged gesang malih. Nitik saking menika Paman, mbok menawi sekedhik sanget pengajeng-ajenging para putra wangsul lan kundhunipun Kanjeng Rama dhumateng kasatriyan sabab sampun wonten ingkang hapetengi para Kurawa. Untang wining samudra ngono tanpa pakut. Lalang akasa kataman iwang arka. Loring kekono andi paningkang rat. Meling sayang lutus wanit tengguso. Sukaine colong kang pawah puloyan ngompo. Kaki Prabu Gatotkaca kula paman yen pancen mangkun muntila lamunta Kakang Mas Werkudara wis jinarek kelawan Kurawa bakal kaupaya sedane ketitik wektu iki wis ana suruwaning Kurawa. Yen mengkono Kaki Prabu aja waskuwatir kaya ngapa kang dadi wujutaning Prabu Jayakilatma lawan Jayakilatmaka. Ora susah para putur kang padha kemandang keng paman kang saguh bakal ngadepi. Ibune kula apa pangeran aku mundhut pamit. Bakajeng karsa kowe kasatriyan sabiyantu lawan para putra ngadepi lawan mungsuh kang murang tata patrape. Ora liwat amung nyemanggake ana ngrasaning pangeran. Para Srikandi pun wonten dawuh mangsa bodho kayuwananing Madukara bakal
gak tinggal tegak songweng kasatriyan nuning ngestokaken dawuh Larasati mundhut pamit nuning mboten langkung namung ndherekaken Raharja Raden ana kawan kula Morai padha dherekno aku bakal nonton kaya ngapa wujudaning Prabu Jayakilatma. Swawi kula dherekaken. Monggo ndherek monggo Den. Kaki Prabu ayu dherekno ingkang paman daya-daya kaya ngapa aku enggak kepengin ngadhep marang Prabu Jayakilatma kaki Prabu. Jumas moniro kalmate Yes.
Kontro bayu siang kulingan limo Dalah bejleng iblis laknat padha kejengkan wong titiwang kula termane raja diweku hanya Satria Gus mandek Gus mandek kepara takon kelawan kowe ya Gus kowe ndak takoni cara buta pangrepek pakumantrasane burung dia mas apa jeneng ayo ngaku ngaku ya le nang ya Gus ngaku aja mesam-mesem kaya kepribadian wanyar ngaku buta widimu pating caliprat polahmu kaya manut branjangan no kowe tambuh marang aku balik ngendi dongko sapa pracikanmu waduh babu ditakoni drumlaka nyuwun dongko parap ampun marang aku kimbiri saka madyaning karaton ngatasane tes keseting sang nata Prabu Jaya kilatmu arangku Ditya kala sokat katut marat loh ngesti kendreng nadyan kuwi sapa Satriya Madukara pamadyan ning Pandhawaradyan Narajuna apa setiap menamadyan ning papan iki aja takon wadining lemaki mara semingkira bakal tanggo liwat ora wajet kudu bali awe wajet ora wing ngrudo paripaksa tata kadhe saya indriyaksa sara marut wani tanding lawan aku apa kang tau dene kaji dhuwur nempiling dasing yaksa ora dadak nganggo ance-ance kaji japa mantra pinter njrangi tramegur marang batang yaksa artolalipo dasar yaksa kapara sangga perang mulat lakon tatatmu trambros tatamu Satria Gus
kapan yang bermalam kemarin? Orang ini pasti kawanku. Orang buat lomba sini kau perlu sendiri. Ojo Satrio. Irgata sanggatut kata kinan Bapak arka sukta Om teka pira kresna Parto manahar budi sinaktiniru Sangin ujaran kawang-wang semunggar cipto Om aman paman
Paman Harjuna. Paduka pamandrinipun yaksa semanten kathahipun paman. Kepareng lerem sawetawis mangki putra paduka ingkang badhe lambung saking Dirgantara kaliyan yaksa menika paman. Mati maju. Si gedhe si cilik padha matek kabeh lha ya apa. Raja Satriya, bila lo patine kancaku Raja Satriya. Kula Aditya kula dirang manis. Kula dadi rerempon ana madyaning palugon. Raja Satriya, weh potho gulemu aduh, mati aku, mati. Yeay! Oh, mutiara ora. Potho gulemu. Nganggo apa, Truk? Nganggo tangan. Ngendel-ndelake nek ndara mau sampake komplit. Ning gandeng aku mung pono kawan. Aja nganti oke-oke sampah. Iya, modiar butane. Gong ayo diaturke ndara butane wis mati kabeh, Gong. Bumi konjang kanjeng langit Tatone kincang mawe kawin biasa kaya babatan pacing bangkening para yaksa ingkang masih gesang lumem jong mimis playune cedak jurang lundung jurang cedak guwa nyemplung jroning guwa ing pangajab hayang ati pinanggih dhateng Sang Bagus sak patining para yaksa kadang ngaju mlarat ing nata Gorawati. Miat langening kalang nyuwun lakdar panta muncar.
Adimas Harjuna hiwa kagiat pun kakang kang merweki marang kadang para siadi. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Ya Dimas kae wis tak tampa. Pangabekti kula wa ya kae Prabu ing Pringgendani wis tak tampa. Koko Prabu saking tedhak pundi? Oh, adikku wong bagus. Sumurupa Dimas pun kakang katemben wae sowan Yayaji Ngamarta. Ingkang saperlu nanjihake tumrap pawartane nggone Dimas Werkudara durung kundur. Malah pun kakang ketiban sampur ketitik pun kakang kaparintah Yayaji supaya mbudidaya bali ning Dimas Werkudara. Ketang tresnaku marang Siadi pun kakang bisa tumandang lamun untuk gegandengan kunca lawan Yayi Arjuna. Malah tiwas kebeneran pun kakang durung prapta ing Madukara ketemu ana ing kene. Dimas Arjuna arep menyang endi Yai? Ngatur wininga Koko Prabu. Kula dipun aturi wininga dhateng pun Gatotkaca menawi para putra sami mesanggrah wonten Randu Kumbala. Nyuwun wangsulipun Kakang Mas Werkudara. Namung Koko Prabu Duryudana ngaturi suruhan saking sabrang. Nalendra ngatasangin Prabu Jayakilatma dalah Prabu Jayakilatmaka. Ingkang dados rayanipun Koko Prabu Duryudana pinurih ngunduraken para putra. Inggih keberanang manah Koko Prabu kula kemedha enggal prapteng. Pakuwonipun Prabu Jayakilatma lawan Jayakilatmaka. Menika sanes tetandinganipun lari Ngamarta kula piyambak ingkang sumanggem. Badhe nyingkiraken ratu kalih menika wau. Oh ngono to Yai. Kula niki. Oh iya to Di. Pralewat pun kakang mangun bagi manah lekas ing kadang para siadi malah gandeng pun kang wis ketemu marang siadi. Dina iki malah pun kakang bakal nderek lawan siadi tumeka menyang negara Ngastina. Menawi ngaten Koko Prabu, eguh pratikelipun kula sumanggaaken Koko Prabu. Kula namung sadurunge ngemban dawuhipun Koko Prabu. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap. Katonir kincanging sang maweh gandrung. Menawi mekaten meninggih Koko Prabu swawi kula dherekaken. Ayo Dimas barengan kelawan Kakang enggal prapting Raja Ngastina. Pun Kakang uga bakal nonton kaya ngapa to mungguh Prabu Jayakilat melawan adine iku mau. Mehrahina semu paniwang aruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukilaring Dungane engkung lir sing wene panca
Papetoke ngayam wana mrama nguwuh pagagan lahing kono to wau Raden Arjuna ingkang sampun sarimbit lawan Nata Ndurwati kadherekaken dhateng Nata Pringgandani. Sumedyaning kayu ninggalo prapteng nagari Ngastina. Ing pengajap para seminta wangsulipun inggih Raden Werkudara. Kaya kaun-calon tindaking prayagung kekalih. Nalika semana dhateng kantor Patmono kawan, damun tansah miring tindaking Gusti. Jineke kang ndolapa gentya kawusa ana candhaking laku. Amang suwi cariyos ngajeng jatan kaya kang ana Praja Ngastina. Prabu Duryudana kanthi ngapinarak lenggah kadhep lawan para paranpara. Dhateng kantun inggih Sanata Prabu Jayakilatma dalah Prabu Jayakilatmaka. Lenggahing Sanata iki Candra ayah penya kinari krama.
lajeng inggih menika to warnane. Ingkang asta nagara Ngastina yen gawe Gajah Hoyo. Ya gajah wae ya Gajah Hoyo ya liman benar. Nagara gedhe bori padhang jagal dhuwur kuku adoh pawan kuncarane tur kasusureng manca praja. Katira gedang krang gaing pasiwakan inggih menika Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana Jaya Pitana Gendari Suka Drestarstra Siwi. Prabu Kurmati ya Prabu Kurawendra. Ingkang kepareng ngadhep inggih menika Sang Pandhita Durna. Nalika sampun Sang Prabu nampi dhateng prabaning Sanata Prabu Jaya Kilatma dalah Prabu Jaya Kilatma ingkang sampun kadherekaken Patih Harya Sengguni. Sigara ngadhep Prabu Duryudana. Remepeh kaya sata ametarangan. Teka mangkon wijining pangandika ingkang dering kawya sing lati saking Prabu Duryudana.
Lambang tanpa sulanu pamaneka nuwun dering sawetawis deng Sarawuh Duka Yai Prabu Jaya Kilat Modalah Yai Prabu Jaya Kilat Moko Samirharja Rawuh Duka Yai Prabu Kawula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu lulus raharja pisuwan kula kalih sinten beda manggih kayiwanan kula nuwun inggih Koko Prabu raharja pisuwan kula namung pangabekti kula katur inggih Yai Prabu sampun kula tampi lele malah kentas timbal manyar Dumen jumul wana dadi alas-alas dadi wana nuwun dereng sawetawis dangu rawuhipun Paduka anak Prabu sekalian kula ngaturaken karaharjan. Inggih Bapa penemban Begawan Duna sampun kula tampi. Inggih Bapa sampun kula tampi pangabekti kula kunjuk. Oh nggih sanget anggen kula mundi. Adipati Sengkuni kepenakno ya Di. Iya Kakang penemban ora kurang prayoga. Yai Prabu kepareng daya pun Kakang mundhut keterangan. Kados pundi pawartanipun Yai Prabu anggenipun nyingkiraken dhateng Lare Ngamarta.